rasa telu. Loro berarti. Loro aku kowe sayah kok. Apa toh? Kedep. Masa ping loro wis sayah? Kedep terus mak aku nyawang selendang abang. Endi ra? Wah, omong arep ndelok tatin saka mburi kok dadak nembang kedep tes mak. Ora. Langsung diceneng ndelok saka mburi ngono ae beres. Delok ya delok mboknya delok lho, entuk lho, rasane dadak anggo saneponya. Piye? Peteng e. Hah? Wo Apa teng Delok tutupan? apa? aku ki kok ora arep nyocoke karo membengi beda ora. Piye nek mau bengi piye? Membengi ki gedhe. Saiki Gedhe tur jembar iki. endi? Iki yo. Terus arep ngopo? Pat mbok ra ngengtin. Lah ya aku ki tekon lho. Kene ki wis wong tuwa tok ajari kaya ngono. Ngajari apa? Aku ki saiki wis tuwajuh momong anak putu. Dadi nek perkara